Terima kasih.
sedih sih. Ya, EBG apa kesel? EBG tarah kesel. Pas banget sing gede di dolanan nang tengah. Iya, mengketon. Iya, iya Dinda nang tengah Dinda. Iya. Alah. Lagune ijo-ijo. Iya, ijo-ijo kayak kelambine. Pada karo kelambine. Iya, lambine ijo-ijo. Pokoknya campur abang maning ora luntur wong sing ijo be ana putih-putih lah kowe. Ya kowe sing putih-putih nang buri. Iya. Alah. Ning ya aja kaya kowe. Jokan ngepasi. Iya. Ayo aja kesuwen ora yaben. Wis sing ngono terang adalah rayape munggahan banget. Ayo. Ah. Ada ngatuk pe jadi kurang apa sih? Kok pada ngatuk teman? Kurang kopi. Oh, kopi. Mengko. Oh, tenang. Iya. Eh, tuan rumah. Iya. Eh, kakine gak kena kopi. Oh iya, anak, ayo. Sing aja kopi kae iya. Ayo, kesuwen kok. Dadi adem. Thank you.
Sarepan leren, searepan leren, met kopi nih yang metu temenan, jan, arane jan, arane temenan nih jan, jan orang jaluk, orang jaluk ngarep arep, orang jaluk bu, matur nuwun ngarep arep rok, gue tambah ngantuk, sain ya si dene. Wong siki dilakoni njaluk pe cok ora dhewe apa meneh ora njaluk. Alah. Bre Kang ngereng-ngereng kuwi, sone ngereng-ngereng. Alah. Aja dipejeti. Alah. Ayo karo ngopi karo ting-tingan. Iya.
mengko sing aweh kopi wis ora ora duwe maning. Iya, anger dela-dela larene kesuwen. Jare wong larene suwe banget. Melasi kae. Wonge EBG sih ora melasi, wong EBG wong. Ora apa-apa giliran. Liren. Lah kowe EBG mangkane anger rebek, anger pada liren ke EBG dideg-degeren nang arep iki ngerti ora nang apa. Kae go nutupi abrak-abrak. Abrak-abrak ya masalah abrak-abrak anu penting. Mesti dijanan nang ngarep lah ini aku ya. Lah kowe bangsane penting-penting men aja keton jendol. Iya. Yo, aja kesuwen. Den, mayu. Mengendi? Bali. Ya mayu durung kosi beo wong iki. Wong ya labuh. Ya labuh. Yo, renggong manis. Iya, Kang Sukir njaluke renggong manis. Halo, Dan. Iya. Wah, Sugeng rawuh. Sugeng rawuh komandane. Dan. Lagi amoan kaya niki amoan. Iya. Oh, Pak Masrur ya amoan. Amoh. Iya. Lah. Iya. Sing mene ora guru angel Dan, angel. Iya, angel ya. Iya. Halo, Dan. Sehat? Iya. Oh, gue terus mlebu meh Dan. Ngono ke mari pojokan. Ayo, renggong manis e deding-ding. Tine polar, balera.
Penayakan penayakan kopak ya, ya manut kendang kendangnya drung drung ya melu kleng kleng iya lah priwe aja glikotrik orang sak glikotrik ke deleng nang arep bae ke wong anu lagi dideleng nang malah glikot lah wong ngombe disit ngombe anggar ngopi li terus semending wong sungkir wong anu glegep-glegep ya ngombe iya ke apa ngomong kira kok alah ya lagune gondang keli kang iya jaren-jaren gondang keli oh ya terus gondang keli kok terus mas lupi ya. Thank you.
Allah.